berangkat ke anu sawan ke Sanggan. Nggih. Karo sapa? Kali Mbak Winong, Mbak Birgita. Sing ngejak sampean sapa? Bu Kesi. Liwate? Lewate tol. Loh. Kenapa kok sami guyu tenang, Pak? Ya bener 100 kowe. Apa sih indil-indil sampean? Nggih, ndil-ndil. Lah Mbak Tuti sondol-ondol kaya gitu. Nggih wis senior maksude. Ya. Nek aja nganti ngrasani ya, malah melu buka sih bayarane semene aja ya. Boten. Aja ya. Boten. Kita lek kurang ngono ndang Bu tambah Bu ngono kuwi. Nggih mesti nyuwun nek kira. Nyuwun ya. Nggih. Ah iya, syukur. Kose teng pundi? Alah. Kenapa kok teng lekos? Siapa ngerti Mas Bu Kesi lagi sibuk ngurusi Wisma Rangkung kok. Panu Pak Cahyo sampean sing golek sinden aku iso berkunjung ke tempatmu. Ya kentingan pemburi kampus, apa ngoresan ulon. Endi? Bu Kesi pripun niki? No, ratakan. Ayo. Ratakan. Habatin. Habatin. Setiamu. Ayo. Iki sing kira ngangge Allah ayo. Allah ayo cek rok lu. Allah selendang biru. Malah kayak Jamil. Allah. Ayo sekali lagi Mbak Tuti. Tetapan janjimu selendang biru. Jajal suarane anakku wedok iki putrane Pak Marsudi Laras coba kaya apa iki lho Mutiara Nggih. Nggih nyapa lho untune dadak dipageri ngono ya Nggih kersane rata. Kersane rata. Nggih. Ben rata apik ngene pirang sasi nduk lek mageri Pun tahunan niki malan. tahunan Nggih. kan wis dicor pisan Dados omah saya dong. Dados omah. ah ya kuwi kari nggoni ayo ayo omah apa sing kena dijak lunga ayo Mutiara piye merasakan panggung perdana di Madangkaran? Nggih, remen sangat Pak. Saged nderek ajar enten mriki. Nggih, syukur. Sampean semester pinten? Nembe semester sekawan. Sekawan. Nggih. Masya Allah. Sik semester 4. Si indil-indil sampean. Nggih, indil-indil. Lah Mbak Tuti sondol-ondol kaya gitu. Nggih wis senior maksude. Ya. Nek aja nganti ngrasani ya, malah melu buka sih bayarane semene aja ya. Boten. Aja ya. Boten. Kita lek kurang ngono ndang Bu tambah Bu ngono kuwi. Nggih mesti nyuwun nek kira. Nyuwun ya. Nggih. Ah iya, syukur. Kose teng pundi? Alah. Kenapa kok teng lekos? Siapa ngerti Mas Bu Kesi lagi sibuk ngurusi Wisma Rangkung kok. Panu Pak Cahyo sampean sing golek sinden aku iso berkunjung ke tempatmu. Ya kentingan pemburi kampus, apa ngoresan ulon. Endi? Bu Kesi pripun niki? Napa perlu kula jawab?
iya dijawab no, ora apa-apa nduk, entah bapakku ben marah. Aku iki berbuat apa mesti dipangestoni istri. Iya, ibu ki santai kok, Nduk. Bapakmu ki wis bagine ibu ki wis tak liarke. Liar rembunan. Oh, dadi padake kewan aku iki kaya ngono. Wis ra apa-apa ngene ya. Nggih ngajeng isi. Ngajeng isi. Nggih. Iya, sing anu nggen apa kae rektorat apa sing nggen anu tari kae. Cerak masjid. Masjid. Nggih. Ya ampun, dadi bendina turunmu ning Kalimasada kae. Nggih. Nang masjid kae. Nggih. Oh iya. Solekah ngoten kersane solekah. Oh soleka. Nggih. Oh iya. Amin. Urung, Nduk. Ayo. Meter papal rada soleka iki suwi-suwi wo Triwikrama. Triwikrama. Ayo. Triwikrama tri iki telu, krama iki circle, dadi telung circle. Kula jane nggih dereng paham tapi ajeng tanglet mboten wantun. Jojo takon. Rasa takon. Takono gendeng Nduk. Seneng. Ngono kuwi mau yo mangkat ke anu sawan ke sanggan. Nggih. Karo sapa? Kali Mbak Winong, Mbak Birgita. Sing ngejak sampean sapa? Bu Kesi. Liwate? Lewate tol. Loh. Kenapa kok sami guyu kenapa, Pak? Ya bener 100 kowe. Iki kena iki ya. Kena dikaryakan kena iki Pak Gareng iki. Bocare bener liwat tol, mosok liwat gundulmu. Tegese Bu Kesi memberi amanah neng sapa terus ngabari sampean lho maksudnya. Sinten nggih? Langsung Bu Kesi ya. Nggih, Bu Kesi. Terus yang mari kenang-kenangan mau perhiasan sampean to? Nggih. Kok sampean duwe apa? Bestik apa jenenge? Apa kan? Nggih, kula menika damel sekedhik karya. Oh karya. Aksesoris sinden mawon. Oh ngaten. Nggih. Komplit ya. Nggih, dereng namung melati mawon. Melati. Alhamdulillah malah viral. Viral. Bisa ini niku. Lah. Berarti lek viral ngono iki karo Dalang Adi terkenal ndi? Tanggane kuwi lho. Ana lelakon nih, mari ku tunggu yuk. Wis ra apa-apa Nduk, muga-muga kerasan ya nak ya. Nggih, pangestunipun. Langsung. Langsung kaya bis ya langsung. Yo, coba dicek sik no suarane. Mentalnya wis dadi biasanya lek rombongan anyar ngene iki ngelaki janji apunten mak pipis oh ya lah iki langsung dadi ya bocah iki ya kulino melu panjenengan to Nduk Nggih, tapi kita sih ajar. oh ajar oh iya Gumun angger piyayi anggere Pak Marsudi angger mburine di ngono ngendi anak-anake apik-apik ngono nggih. Abi. Ayo. Terus aja diganggu sik. Ayo. Yuk. Selendang. Ayo. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki hati. Aja manut Winong diblocokne biasane cahane. Amung to biasane dhek kleru ngambung ki malah kok. Amung sing bener. Ora tekan batin. Ora tekan batin setiamu. Mbak Tuti dhewe, ayo. Wis suara gede, ayo. Kenapa harus saya toh Pak Yoyo? Kenapa harus saya Walid? Kan ada yang lain toh Pak Yoyo. Ora pokoke lek aku moh aku. Wis pokoke kate 1.000 lek ora kowe moh aku. Gak dah gak wis. Mas Dar, jangan begitu. Centengin dulu. Suwi ora nyeluk Mas Dar. Mas Dar yang enak Mas Dar. Posisinya. Iya kalau gendar itu posisinya harus enak dipandang dan rapi gitu loh.
Ngono bojone apa betah ya. Kok aku mesti aku kuru langsung ana. Nika sing nang omah ngampet tok. Ah ya mulo ngopeni pitik doro. Yo. Selendang. Gede. Jadi seneng kamu Tapi kalau saya besar suara saya nanti gimana gitu kalau alah mati. itu mau ya suara cilik padha ae gimana kok ya. Garaan saya tuh masih sempit Pak Yoyo. Iya sempit marah. Alah. Ayo gede. Iya, belajar makan yang besar-besar ya. Ya. Nyai-nyai. Selendang biru ternyata enak yang besar Pak Yoyo. Iya menurutmu. Iya. Tidak, tintakne ya. Coba kembali ke Tiara ya. Cilik ae, Nduk. Patapana janjimu sayang Luar biasa. Waranggono cacah cik ruk lupak mok 6 merantasi kabeh penggiring cik ruk. Oh, karo ngono ya karo batine sumber lho, rene taslim jalan to. Iki Joko ngono kuwi lah terus selamu pancen iya. Mulane kuwi njajal rokokmu opo? Luar biasa Madangkara jangkep sowan wonten ing dalemipun Bapak Suwito ingkang lenggah wonten ing dusun Nyimput Purwosari Mbabatan Ponorogo anggenipun tasakuran ulang tahun perkawinan Mas 50 tahun sembah nuwun katresnanipun sembah nuwun nggih. Sami kalian Mbah Sukron menika tahun ngajeng menika insyaallah nggih ulang tahun Mas rencananipun badhe ngundang wayang orang Sriwedari sak pengrawite pisan. Nggih, komplit kok kae lek golekne dina praine lak malam Senin sok wayangan wayang wong malam Senin boyong ning Blitar. Wah, jan luar biasa. Mangsa borong Mas Imam. Kanca-kanca mangsa borong anggenipun ngopeni bincang wonten ing Karangjati Blitar. Nggih. Kita Mas Imam arep dapuk sekipu. Dadi sepupu. Mboten nggih, mbah nuwun. Sakmenika ngaturaken ingkang nuwun sewu. Klangenanipun Bapak Suwito menika jebul babakan ingkang seger-seger pamane kaya tayupan. Men napa niku Pak D Gareng men jumeneng ditayubke apa kae jenenge yen cara sragenan kae aku malah lali. Nino ya apa? Kijing miring, Pak. Kijing miring, nggih kijing miring. Kijing miring. Suwi ra metu alah Pak. Kita. Ayo. Tapuk. Ayo. Kijing miring. Nggih. Ayo kijing miring monggo Mas Teguh Palur monggo men jumeneng Pak Gareng nggih monggo Tik gayamu sok alim kowe ya.
Varian Dik ya awakmu Dik. Ayo. Sekaliwat aja dikaru yen rati empet ayo mas jangan ayo mas gareng apa senyane kon etan kali kulon kali Niki nggih kasanah budaya kok Mas Gareng. Leres Pak, Kijing miring kasanah budaya. Nggih. Sampun wonten Sragen niki kaya dene wajib Pak. Ngoten nggih. Nggih, Kijing miring ngeten niki ning niki kelangenanipun Pak Suwito. Leres wau sonten kepareng-paring dawuh, kula nu seneng sing tayupan napa nika lho ngijing-ngijing garing napa-napa. Anu Kijing miring Pak. Oh, Kijing miring nggih. Senes kijing gareng senes. Kijing miring Pak. Kijing miring. Nggih. Iku malah mboten mung remen paring dawuh. Nggih. Paling dawuh ngersaki kijing miring mboten ning wanci gara-gara wau pun ngendika panjenenganipun Mbah Suwito kepareng badhe minggah panggung badhe nembang piyambak. Estu niku. Lah kula niku mboten nate kok cucuk tumbakan, Pak. Tumbak cucukan. Leres cucuk Nggih. tumbakan. Nggih. Alhamdulillah menawi ngaten. Nggih. Mbok monggo diaturi jenengan. Lah saestu ngoten iki. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Suwito menawi kepareng badhe tindak panggung. Lho pun siap. Nggih, monggo. Monggo kula casi wanci Mbah Suwito. Iringanipun menapa Pak? Nggih, anu napa niku? Pujiku ya coba kaya apa? Pujiku muga langgeng. Pujiku bangsa lestariyo wis ana ajine kabudaya nyatane awit iku dadi dalam sarungan Piyai budaya ngeten niki ya Pak. Nggih Pak, ngertos ngoten wau sonten nggih limbukan kula aturi. Estu kula mboten ngertos. Nyuwun duka ingkang kathah Pak. Njing limbukan jenengan kula aturi minggah. Nggih. Nanggap melih mangke. Sesasi melih Pak, sesasi melih. Nggih. Sugeng enjing Bapak. Sugeng enjing. Nggih ngagemik, nggih. Nggih. Niki pun mungel lah Pak. Nek mboten mungel jenengan unek-unek nggih. Pun nggih. Sugeng enjing Pak Suwito. Nggih, sugeng enjing. Nggih. Mugi pinaringan sehat. Pangestunipun. Ramune apa ya? Pelayu. Kersane muni ya. Enggak kuwi ya. Jenengan menang nanggap mboten napa-napa. Niki langsung dituku kabeh mboten napa-napa. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun. Lah. Saking keparingipun paring wekdal dhateng kawula. Niki kula kenteng napa niki? Lho. Nembang. Nggih. Nyuwun pangapunten kula niku remen dhateng gending, Nggih. remen dhateng ringgit. Ning mboten saged napa-napa. Nek Pak saged bayar. Saged. Lah nggih. Yes, Langsung mawon Pak, langsung mawon. Ini saged kangge contoh Pak. Tegese wong tresno iki ora kudu dadak ngumbar swara aku cinta wayang, ayo kita lestarikan wayang ning meneng anteng kaya beliau Bapak ngerti-ngerti nanggap. Lho ngeten iki Suri teladan nggih. Nggih suri teladan. Niki dadi ganjarane njing ben mapanipun swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nek niku kesangeten Mas.
Kesangeten. Mboten, Pak. Pancen wong nanggap wayang niku ganjarane swarga nggih, Pak. Ayo nggih. Leres. Nggih, Pak. Niku promosi. Lah niku lantar panci magrib ndang sembahyang nyangkali nyangking timbung. Ana sing urip nanggap wayang, suyen mati munggah swarga. Ngoten, Pak. Nggih. Ngaten nggih, niki rebat cekap mawon. Gandeng kula niku mboten saged, Pak. Saestu. Kula niku remen dateng gending, remen dateng wayang. Ning kula niku mboten saged nyanyi, mboten saged nembang. Nggih, napa malih joget. Ning ngaten, nyun sewu. Nggih, ampun sewu, Pak, mboten kena. Ngaten. Nggih. Niki mangke kula nyuwun gending ning nggih. Menapa? Pangkur Lombo. Pun ganti. Biasanya tambal ban. Lah kowe ora iki. Niki nyuwun sewu kula nyuwun gending Pangkur Lombo. Monggo ingkang ngersaan apa ingkang ngasta kula namung ngaturaken agunging panuwun. Ampun monggo Pak, panjenengan pun kagungan kamardikan kewenangan penuh mutlak. Pun bayar kita Pak nggih. Pun niku pun menang badhe ngersake sing pundi pun monggo Pak. Nggih. Nggih monggo kersa sinten ingkang ngasta kula namung nderek matur sembah nuwun. Oh ngaten. Yayi kok jan prasaja. Saestu niki nyuwun pangapunten niki. Nggih mboten napa-napa nggih. Pangapunten. Nggih siji. Alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad. Ya rokok loro dhewe telu aja. Sholli alaihi wasallim. Allah. Pas. Walabdolin amin. Malah Pak, mboten kula pun malah napa Pak? Pun sarwa kathah jenengan sing maringi kula ampun ngeten niki ngisi-ngisi. Lah nggih pun meksa malahan sampean. Nggih. Bola-balik. Nggih matur nuwun nggih Pak. Nggih. Nggih sinten ingkang ngasta kula nderek. Nggih pestinipun ingkang dipun paringi paling kathah wau Pak sing ngasta Pak. Nggih, wau sing paling kathah sinten? Ibu Kesi. Bu Kesi lho nggih pun monggo niku pun Bu Kesi sing paling. Niku ning kantor rokok no Pak kudu nembang. Anu ndang mangke ngasta joget. Oh joget oh nggih bijaksana. Pak kok mbok iki joget iki Pak. Lah iso. Enake bare kok. Coba. Mbak matur nuwun Mbak. Mbak Swito nggih. Matur nuwun. Nggih sehat selalu Mbah Swito kalian Mbah Putri, Mariati sembah nuwun katresnanipun. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Ayo nggih. Piye Reng? Keriyen Pak niki kudu digenahke Pak niki nyangkut urip Pak. Lah kok iso? Niki saweran kok akeh men kok nganti 2 yuta iki kudu digenahke iki saweran apa pelunasan niki? 2 yuta saking Mbah Swito. Oh, ngaten. Tenane lho. Nyicil 200 Pak. Badhe jangkepi napa? Mboten, Pak. mboten. Kula niku ninggal tata krama, nungkak kalih jenengan nganti jangkepi niku. Nggih. Niku riyen nggih. Pangkur. Kumbu. Ha iya. Lombo, nggih. Lombo diatur. Ono mripate mendonong lho ngono dadak. Pangkur Irama Lombo. Betul Pak. Nah, sing ngaturke Ibu Kesi, soalnya pun beles 500 niku wae. Iya, beles 500 nggih. Monggo. Benang nggih. Enggak, monggo Pangkur Lombo pamendute Pak Swito ya.
rawuhipun Mbah Suwito. Inggih. Ning klangenanipun menika. Dawuh leres, Mas Piyayi sepuh niku nggih ingkang mat-matan ingkang nyemek-nyemek kados mekaten Mas Garing. Nggih, wong niki wancine nggih pun gara-gara tembunge saka raga-raga rasa. Nggih. Diaturke sing klasik-klasik. Nggih. Ngeten niki wong nyatane diaturke klasik-klasik wonten ing pundi mriki niki Pak? Purwosari. Purwosari sing mriksani taksih full tegese niki pecinta utawa pemirsa wayang sejati nggih ngeten niki Pak. Pengamat wayang. Pengamat nganti gara-gara taksih lenggah sekeca. Niki ndadekke semangat sing nyambut gawe ya kanca pengrawit ya pesinden ya dalange. Leres. Mergo wayang niku lak tontonan. Mesti satu paket dengan penonton. Mau penonton sik webak ngeten niki nek pomo kula dalange Pak kula barke sesuk jam 11 awan ngeten niki Pak. Lah terus sing mbayari sapa? Nggih mboten enten. Nggih. Watone karo sampean? Anu kula repot Pak mangke Pak. Repot titip. Rasa tekan ngendi-endi. Nggih. Lah niku pancen katresnane Piyai Ponorogo wabil khusus ing Kecamatan Babatan menika menawi kalih wayang minded saestu. Leres. Ini kok kabare kok 20 tahun lagi mulai wayangan niki to Pak. Nggih. Muga-muga niki awal yang baik dimulai dari keluarga Mbah Suwito. Nggih. Ngoten mengke saya sering wayangan wonten mriki. Saya ngrembaka wayanganipun ora mung 20 tahun pisan. Amin. Ngoten sing jalari panjenengane Mbah Suwito. Ngoten niku. Padha karo Mbah Suwito ngeling-elingke karo warga masyarakate ayo eling marang budayane carane piye nanggap. Kaya panjenengane Mbah Suwito. Leres. Apa to pedahe pidato? Mari kita lestarikan budaya kita wayang yang adiluhung. Ora tau nanggap. Ya kecut, Pak. Nggih. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kados Mbah Suwito ngerti-ngerti nanggap wayang. Yes, langsung nanggap. Nggih, dawuh leres. Nggih. Menika Mas Gareng wonten pamundhut sambel kemangi. Nggih, menika dipun aturaken coba kaya apa. Nggih. Genduk winong nawangsih, Nduk. Coba kaya apa, Nduk? Nggih. Monggo Cahayu. Kali-kali rasan jaran sikna ngeman-eman ayo dihemat di disimpen sik tenagane. Mergo lek juaran ngono ya pancen ya kotos-kotos tenan. Ya ngono. Coba dulu. Kringete sing kotos-kotos. Iya, menyanduk ora kudu disupoti ya ini support. Mboten ngagem support Pak niki. Nggih pun para eruk nggih Pak nggih. Esuk. Nggih para esuk kami sosolen Pak. Nggih. Mang tuturu ta winong niku. Lah kok napa? Lho men dadi seniwati yang sehat lahir batin, bermoral, beretika yang tinggi. Lah niku kalih anu ben etuk pacar wis gitu. Tolong. Mosok ora untuk kabar, ora untuk pacar to? Ndak belum. Oh malah kabar iki wis gonta-ganti kok. Ndak. Nggih. Piye Pak Gareng ngene Pak Gareng? Nggih, mboten badhe nuturi sing pripun-pripun ning sing penting niku lumadi nglestarekke budaya linambaran ati, insyaallah mengke langkung sae Pak hasilipun. Nggih. Ngoten Pak. Leres. Nggih napa mboten Pak? Leres. Malah manut agama niku nun sewu Piyai Putri jane mboten kudu nyambut gawe. Ning malah jenak pinarak wonten dalem yen perlu masak wae yen cara Arab ngono Piyai kakung sing masak. Niki lak tegese ngewangi perekonomian rumah tangga to Pak? Lah nggih tegese niku spesial. Iki diperbolehkan Pak. Nggih, leres. Ha nek ngugemi ngoten niku bukesi kudune teng dalem. Nggih. Lho, lek dene ning dalem oh nang omah ya iso tenang. Kok masalah ra tenang? Mergo aku sesuk rampung wayangan nggo dhuwit mulih kuwi mbuh nang endi ngono. Nggih niku masalahe teng mriku niku, masalah terberate ngoten niku. Lah iya. Mula saka kuwi nggih. Iki ngangge bawa ora nong ki nong? Napa niki? Anu sambel kemangi. Bawane napa? Kula browsing teng Gembah Google niku belum ditemukan bawa sambel kemangi, Pak. Belum ditemukan, Pak. Oh iya. Ora apa-apa nek ngono diaturake langsung kemawon sambel kemangi. Kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ngentasih jenak pinarak nenggani mangestoni dumateng pagelaran dalu menika. Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu entasih pinarak lenggah tutuk mirsani wayang dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun sedaya. Amin. Ugi pinaringan rezeki kang kathah berkah lan barokah. Amin. Oh niki sarana melek sarana kangge ndonga kok, Pak. Leres. Nggih. Amin. Monggo, yuk sambel kemangi. Canyos.
Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Pamundhut sambel kemangi sampun dipun aturaken. Nggih. Lah kala wau wonten piyai-piyai ingkang rawuh Mas Gareng niku menawi mboten lepat nyariosaken babakan kelestarian lingkungan utawi kelestarian alam ingkang magepokan kalian ing sukuning Gunung Kendeng. Wong sumitranipun nuwun sewu Pak Suwito menika kathah wonten ing saking Laladan Pati, saking Bluro menika wonten. Oh ngaten. Randu Blatung. Lah wau paring dawuh ngersaken tembang-tembang ingkang tentang pelestarian alam. Alam, pelestarian alam supaya nek alam tetap bersahabat kalian kula panjenengan. Nggih, nggih. Jadi melestarikan alam untuk kelestarian anak dan cucu kita. Nggih. Karena alam dan isinya bukanlah warisan dari nenek moyang, namun titipane anak putu sing kudu direksa lestarine. Nggih. Jan kawahane arep rono kok ya.